Wes apa durung? Wes yo Cak, istirahat, wes kesel. Des, pino rambut ya. Cek mang tak telepon kandane nganune ije teles bersunat. Oh no. Kandane apa nyusul? Oh. Waduh, orang lali ngebanyu. Piye solusine iki lur? Iku pino nggo es teh plastikan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. No, jatah no. Siti wae ya, Dres. Durung kena no sedotane mbok tutupi. Lah wes. Hey. Ya Allah. Jaluk anu. Wegang nggih gethukku mbok entekno. Makane sunat ben duitem akeh iso tuku es teh. Pelit. Ada Pak Ustadz, orang pelit kuburannya sempit. Kita tidak boleh pelit sama sesama, apalagi sama teman. Har, aku punya ide kerjanya yuk. Pal, kowe roti Mas Syafi'i. Sing ndi, Har? Sing sunat ora mari-mari ku lho. Har, wong sing kakean ngombe es teh, konjone ora diwenehi. Terus diazab nganune gak mari-mari. Har, Pal, iki lho esku, Pak. Cah, aku bareng di Pak ya. Mau ngapain? Teman-teman masih di sini. Aku apa njaluk sunat ben entuk duwe akeh ben iso tuku es teh plastikan. Halo teman-teman, ayo detilik Idris. Few moments later. Assalamualaikum. Idris. Waalaikumsalam. Aduh. Hah? Gedene. Kok besar? Enggak ya, Dres? Cek, Cah. Iki aku wah. Oh, bakal aku wah. Iya, tak gadot kena banyu. Soalnya dengi tak tutupi besek malah digerot kucing. Jebule besek bekas pindang.